kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. Tresnaku suci ubayani tatan balen jeni Wes. sudah Tepuk tangan buat Niken Salindri. Sin. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis nikah. itu terakhirnya ada gitunya lu mah nggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah, ya ini kamu tahu nggak apa? gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak Kenapa emang? gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya Anjing panganan apa tanda? Anjing apa tanda? itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue bisa- baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, Nak. awards itu. Selamat. Eh, Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tau. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Ngene loh. Saya tuh bangga dengan kamu ngono loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin, amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatannya, Iya. dijogo sembarange ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duitnya masalahnya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. dan Mobil doa. mobil. Eh? Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti mobil. dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Makane to ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lek kok. ndak diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. wedding. Ini di Selamat room Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge Lah wedding. yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo karo Joko bapak Prawan. ibuke. Heeh. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku asa weneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono bocah tang tintang terus
bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayu, pinter, suarane apik. Tah. Aja ngono to, ah. Aku malu. Oh, malu ya wis. Malu, enggak mau. Enggak mau, ya wis. Udah cantik-cantik gini mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok. Kuwi ndek ini. Iki saya mantan Mbak Kiki. Mbak Kiki. Karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Kiki, do you love me? Are you crazy? Biar kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Yes. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongakne, Mas. Maksudnya dijauhkan dari mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Nyocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Weruh wujude sing apik kok. Terus saling mencintai, saling menyayangi, balik neh. Saling mengasihi, Balik neh Jarno. Saling toleransi. Dan saling menyayangi. Balik neh mulek karo kan. Nah, yang penting ki ngono kuwi wong bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup iya sekata. Iya toh, kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menom manjelani. Maksudku ini ngati ngono, tapi utek ini. Iya, ning tanganmu kayak giring cempe ngerti ora? Iki engko Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, nggawa tok. Jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek sias maju? Monggo. Lah iya. Sias maju, Pak. Pak Kapolsek timbalon ngene. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak candhak tahu teng gitu Mas. Mangsaku. Awak dhewe iki mung loro Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng ra. Sabar. Melok rene mau piye? Sabar. Dudu rombongan. Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sampeyan nyapa guyu, Bu? Wong seneng mbok seneni to, Nok. Iya. Bocah oho. Lho, sampeyan nyapa guyu, Mas? Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Nek golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebokne kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora apa Pak. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya rene. Ngono. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Wai. Lah tekono sik bojone melok ora. Bojone melok, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek, istriku namanya Pak.
Apa? Ora Mas, ora bener. Pak Wahyudi Ranggawa Bojo. Bojo ora melu. Pak Wahyudi monggo mriki. Gendangan karo nikah sadari. Pak Wahyudi bersama teman-teman Mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Gendang rene dan bisa. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa-apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak gendang tali bocine. Tate mundeng. Drosor. Glosor. Kapolsek. Kapolsek buat drosor. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Aduh. Kowe Kok nggowo ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu ke aku. Mas. Ya. Mas. Pak Wahyudi kae joijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani Wahyu. ngejak karo Kancane. Apa iki? Marie. Oh. Boy. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo. Ayo apa? Mriki Pak. koyo berkudara. Todot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Berkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Selat apa judi? Main. Kowe ngolah takek. Iki anak tol-tolae, Main. Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Janto. Bapak saya biyen pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Wong maksudnya mah dolan itu to. Pak Kapolsek. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Jangan aneh loh, Mas. Yo. Ya, ini Oh aneh. ya tilane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek yo iki. Pak. Jawab Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nok menengi maksudnya sampean iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampean iku kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja Ayo. jenengan namine Pak Anam. Lah, Pak Anam. suka menanam. Pak Anang daleme pundi? Pak Anang. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Wis aku ya, Nam. Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu, sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Adewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya, berarti awak adewe ning kene padha tamune, tamune, Pak. ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean meneng ae nyapa, Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nok meneng ae nyapa, Pak? Entekan kata-kata sampean. Heeh. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih.
Aku nak kumis lemas le enek. Melorot Pak. Pola. Monggo Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah. Nggih, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau lah ngampur. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtibmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wa warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtibmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya, nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya, apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya, jangan lupa kepleknya disimpan, jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra putrinya diawasi. Jangan sampai nanti putra putrinya jenengan lihat nonton putra putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan, atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan, karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa Babin Kamtibmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam, kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi, sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti dengan Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri, ya, matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu. Biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. Oh, teng CD. Di layar kaca oh, saja. teng YouTube, Pak. YouTube, CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo Pak, sampun. Seneng Pak, nggih perasaane seneng ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif dan acara ini berjalan dengan lancar. Amin Pak. Terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi Pak. Oke, lagunya Dumes. Dumes saja. Ya. Oh, nggih. Dumes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salendri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes sih ya, dumes harale. Terima kasih. Nopo to Pak, repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak, kok mek sakmono Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondi nyusul. Uga mesti Pak main ora, Pak Anam ora. Lah Pak main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bunga Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. iya. Ya.
Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan Jembrana. berarti kengko izinnya nganti jam 1 Mas. Maino Dewi. Nah, ini ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Iya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini Mbak dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak mbok bilih Kiki kersa sama munggah, Mas monggo. Dandi. Heeh. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten nama mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserempake Mana? untuk mempelai berdua. Belum tanda. Yo! Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. keporo nyongot Keporo nyoto. Wis keporo nyongot. Sampean keporo nyongot nih sampean nih wis ganteng. Bagine wong sing buta. Caitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean nih sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah iya sampean. wis iki acarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Digoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya timbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah Ora. enek putrane. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, nih lho marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis, witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Baru kok ni siapa sampean? Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya, Bambang. ya nukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Iya. baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Malam. Oke, Mas Dendi. Napa Wis Mas? genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Anu Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana Oh, atau iya. di instansi apa? enggak aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya zaman berka komplek kayak Komik. Komik. Kalau budara. Ya, mau ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. Mas. BRI? Iya. Nah, iki utang-utangane benak iki. Iya tuh. Iki utang-utangane benak. Iki BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru.
lulusan Universitas Airlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang Bu. Sekarang kerja. Kerja. Iya, kerja apa? Klinik. Iya. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat CS. campur sari. Kita tua blok. Saya campur sari ngono. CS ya, Bang? Beh, klinik iki customer service. Tuh. Customer service. Customer jadi melayani sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Airlangga campur sari? Kita kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mboten Mbak. Jadi cleaning service Meneng, mboten jenengan kan. Ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Lah iya. Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekonku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kamu. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lah lho. 680 680 berarti sudah 680 hari. hari. Lah 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Pak? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to nek lancang ora jawab. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek munakoe sampe abang kok wajahe. Duh, ya kudu jelas tuh, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek ndi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning panggung kae langsung. Langsung. Ngono lho, Mbak. Lah yo sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet, Sabra. Sampeyan Panik kok gulo ngono karo to? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen Mbah. Sampe nek suwi ki kok malah sampe engko lho ki kok mek teko. Nggak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, gitu loh. Jadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Ah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih, ngene toh. Aku ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. ada simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebetulnya saja ini lho. Bangsat. Ada mana iki? Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki dibahas. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Yes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono lah, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja.
Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku? Gak nanggap liane apa Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Yo. maksudku piye Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, tak Kan. tewu tenan lho. Iki lho boyok ora usah mikir kuwi. Ngefans sama aku ya Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya. Terus Nyawiji juga. Iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo ketongan ya. Apa? Yang seru aja. Oh yang seru aja. Iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Loh enggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya ini sebagai dokumentasi. Atau mungkin gini aja. Ya, kita foto dulu. dulu. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu. Mas, Halo, tolong Bu. fotono Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, Nak. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Kawitaning Sinawang. Yang bagus dong jarinya. Ya patrah kok ceker. Masa ngene sama Ngene lho. Kawitaning Sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak kok Kiki. pusing tuh Mas? Kung cawi tuh men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawitaning. tadi arek-arek ini tadi agak gelentem dia, nadanya kerendahan loh. Ya enggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana Wes, sih? tak Nggak seneni. apal-apal. Ya, ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acaranya no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki patra yo ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Itu ya? SD wis suwi yo diresmekne. Ya, Yo, sok ben menawa anggap dhewe. kesakurane. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, yo saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Iku mesti ra aneh iki. Nadane E. Pola. Wes D. wes wancine tansah. Kita kasih lagu yang lawas-lawas Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane Mas. Oh, D. C. Allah ya kan. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh ngono. Kananku iki. Apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf. Ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya nembulan kang kalingan meko. Thailand
semuanya? Iya, no. Kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan sepot. Apa? Jaipong. Oke. Malang kekek Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa laku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sinene Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Mana entak dia tak turun tak tuh entak. Ambon baik-baik saja. Nang ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Op. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal seneng kamar Yo, aus. Aus. Gampang lonjek ra bisa nyule
nyawang ora iso nyanti yo kan walang keke mencelak ning sampah awal sama bareng solo mencelak hati sumpah mamas lo lamreng sang yang widi nindakake sok abah dawe Kandi walang keke walang kakekne mencelak ning sawah ayo yo Oma bermani mencelak ning jati duwe bojo nom ya mas nyenengne ati iya dek yen tuwa sithik mas gregetne ati ganti iya iya akhirnya kila apik ya apik ya iya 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 iso gampang ya mas iya dek ora iso ngendang terus guys iso nyawang ora iso gadang walang kekek mencelok ning mari mabur bubar mencelok ning sawi aja ngenyek ya mas karo wanita yen kadung nesu ora lalagowo walang kekek mencelak ning sawah berat denger mencelak ning tampah muga-muga ya mas samaya karo ora loka rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sampean lho ngelokne nyapon sampean apa iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung. meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondek nepi to Bon ora iso lho nak aku iya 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 iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyandeng titik men mas alah wis pokok rata pokoke joget ora adil ya wis tadil kene iki nyanyine apa neh nyanyi nyanyi no dikancani sapa duh berempat dong kita walang sangit kakek ora itu Kakek. oh kene yes ngomong sitok kangelan ditambah telu nah ini ya Ora makan, Pak. ora Oh, makan. pakai ini Iya toh, Pak. Pak. mie kok mie Oh, Pak. Pak Iya D toh, Pak. rumah saya bakul sempol Pak D Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono kong kong. kuwi ngono Apa? lek kok iso celeng lho lek boleh to Iya toh kupinge jane. kok iso tekan celeng bagusnya kayak Pak di aku putune sapa nyanyi ya besok aku wis gede halo sapa dipasne sik tanadane dipasne sik apa neh to saya dolanan beluke kagen pun ya Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho wong. anu kowe njajal namane lek dolanan beluk duduk kuwi Duduk kuwi. sing seragaman ireng lho iya kadang sing tak ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no? Ya dikai sing lah iki mawur tira Apa? nyanyi lagune seragenan itu Iya. ibu-ibu wis tangane sing ngowel ngowel be Mas Ayae mergo gemes bila sama tok joget tok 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 jlang tok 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 jlang
Lah ya gemes pengen Wah, Jan, enak ya Mas. Enak. Manjlah, apa? Jan. Weh, pama wonge gedhe Nok kuwi pas ya. Pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhe yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Sampai yang gede. lek gedhi ngono. Lek gedhi. Lek cilik malah wus. Ngompos. Wes. Taune blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Oke, oke. Nah. Sini. Bapak Ibu, Para posisi mana suaranya? Apa melak bengak nyapa? musisi. Musisi. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Ini kan Mas itu Bisma. kancane. Kotak-kotak. Kotak-kotak. Nyempluk pusakamu. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge mbok. Ya gitu gelek. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo, Tinggal pajangan. rumah sampe ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Terus no lek mudulinan keluk. Anggite pekancane ra plepeken ngono bae piye. Lah yo plepekan. Keluke lek ambune BBQ ngono sik ra apa-apa Mas, ditambah luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku Loro dhewe ning irung. kaya sapi ya rumah. Seneng nadon lho. Terus Adon. nek ngono iki ana liquid e. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, ya apa ya? Ya. Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok ngapi saya kok. Ini loh nak ini depan ini. Ini keluarga besar nih. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan dadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pejan cuwocok sama lagune. Apa lagune? Ayo Mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Mereka bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodohne karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis sugih. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengano mesti balo. Anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati. Niken Salindri tresno wujud kang suci. Au. Iki
kesenian apa? Apa kau lah ngono? Kepara nyongot nih. Gadek kena? Ya. Ya, tali kota. Ini dia tak titis tak tung tak tak. Oh, enak ya Mas. Lagu-lagunya nih kini malah enak ya. Apa meneh sing nyanyi nih kan Salin. Malah seneng aku. Wah tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas dididah. Ya, iki sono wektu awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing ngarepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak. Tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya loh. Anteng si antusias Coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas disorot sik penontonnya. Penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Lah. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Lho no. Sing tresno karo sampean sawan sing nunggu. Terus ngene iki akan ya malih sungkan arep ngowahi lagu apa neh Mas? Sampean nyanyi apa lho sembarang ngentut ta sampean dirungokne ngene. Saking cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh karo blegere roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sari malih melek ngene. Yes ngono lagune apa manut wis. Ayo. Ya. Nek. Aneh. Dong Mas Bambang. Dadi mau nginggugah macan turu mah lho, apa? Mutiara kependem. Mutiara kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki ngono. Yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku bener ngedumne Ya MBG. yang di HP lho, Mbak. Ora. Rapene nyar rapene. Kulino ngedum MBG. Ya. Trak tak dis tak disin tak mundul. Yuk. Seka. Mbok. Neno. Oh ya ora kena ya digeseka. Gak iso. Sore-sore padang bulan tak Kendang cilintil gendis lho kok. Ya wis ben kendang. Variasi. Oh, variasi kendang dinen tak genting lingi nggis. Apa yo enek kendang kok. Seka maksudku. Oh, seka. Ki di versi pertamane Pak Bot dirungokne Pak Bot. Di versi ngarepe seka, tengahe mari ngono jaipongan halus, sing terakhir lagi Bar. dram-draman sing barbar ngono kae ya. Oke. Nanti tak gendang. Ting ting tak gendang. Dilindil. Kok iso tilindis bareng. Kendang kok tilindis. Sore. Padang Yo bulan. gak ngono. Ora ngono. Ayo. Ngerok kuwi jenenge nek. Iya nanti terakhir versi rock ya Pak Bot ya. Nanti kecepatannya pas yang ketiga nanti ditambah 400 speed. Wow. Ora nyanyi. Megap-megap. Jangan meremehkan sindanya Mayang Karen. Oke. Aku juga. Oke. Alhamdulillah Bapak Ibu ceprot lahir lanang. Alhamdulillah. Lu nyanyi iso karo ngeden. Skrim. Oh, sekrim. Skrim. Ah, piano. Oke. Kebanteran. Banteran. Tapi Tapi kan apik. Apik. totalitas. Bocah kok. Ki telake ini import dari Amerika. Telak ae, telak. Telak import. Ya ampun. Ki lho aplikasi mana Pak ketek. Nah ya. Ramen ya telak import. Bocah, mosok telake ke Amerika. Ayo nak, kita kurang dua lagu lagi. Yes. Kalem. Kegawa skrim. Ya lagune apa nek kono? Soy. Oke. Dapat himbauan dua lagu lagi. Astagfirullah. Masya Allah tabarakallah.
Nah, 2 lagu lagi. Iya. Sitok sampai nyanyi apa naruh cacang, aku pamitan babi itu kita olah artis. Oke. Ya. Kita nyanyi nuansa yang sigrak-sigrak lagi. Apa sih gerak? Hah? Mah? Oke. Mungkin semua penonton bisa berdiri semuanya karena ini sudah di penghujung acara. Monggo ibu-ibu sambil nanti apa ndak uwel-uwelan Ya, kalau lek pulang anggone wangsul kita Kondur. sambil kondur. Kita sambil joget bareng-bareng. Semuanya berdiri. Ayo sing melek-melek. Sing melek-melek, sing turu do melek. Apa nak? Ya. Oke. Kita joget bareng nggih Bapak Ibu. Matur nuwun kagem Bapak Ibu kan sampun nenggani kula kaliyan iken Mayangkara ngantos purnaning adicara matur nembah nuwun. Wah, matur nuwun kagem Bapak Supriyantono dan Ibu Yatini sami ngersani bali kula sak kanca campur sari Mayangkara niken Salindri. Mugi-mugi rezekine tambah kathah pinaringan sehat wal afiat Allahumma amin. Kagem Mbak Kiki kalian Mas Dandi mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi saleh Allahumma amin. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, rezeki ingkang kathah barokah saged pinanggih malih kalian kanca-kanca Mayangkara niken Salindri. Babile kula sak kanca anggenipun gegojekan, anggenipun tetembangan kirangan jupra nyaging samudra pangsami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Mayangkara.